saya iki ku ya bensin satu harga. Sak Indonesia teko pelosok-pelosok. Mosok satu harga. Berarti regane padha kabeh. Padha kabeh. Tekan pelosok-pelosok. Kandhani yo. Waduh. Lah kok waduh. Berarti wes aku ora nganggo BBM. Lah kok opo? Wes nganggo WA. Cukup kuwi iki BBM bahan bakar minyak wah yo nandang. Masalah bensin. Nah, ini lumudeng. Ora, aku mau cerita. Wingi iki aku tuku bensin yang pom bensin cedak omahku. Heeh. Pegawene nganyelke yo. Ya kok opo? Tuku bensin 5000. Dek omong, "Papa, pakai struk ndak?" Ya aku wegah kesehatan tak jogo tuku bensin malah. Tapi tuku struk. Struk, struk. Kocang otak lagi yo padha wae iki. Terasa keminter lho. Lho, aku wong pinter lho. Rasa ngandani ngono lho. Ya. Lek pancen mau pinter. Lah iya. Pinter endo.